Jalan. Pak parane wong turu rek, Pak. Iki wis tamu yo. Iya, Pak. Sumaterane piye? Ana sing pedhot siji tak beli tak. Lah ya berkelas e. Berkelas. Ini murah. Piro? 50. Berkelas. Ada nasi? Nanti ini tanggemu nak mana? Tanggemu. Oh, sambo anu. Bisa dah ya. Kadang kuwi. Ora wani Mas, gak kuat tukune. Sing ngene iki, sing asli to gak kuat. Ning nek hobi nang senso iki larang lah gak masalah. Ning kan kualitas kerjone iki lho Mas, kerjone iki lancar. Gak rewel-rewel. Ya yo ngono Pak, tak omong. Aku 3 bulan iki asli nek pitu. Pokoknya Facebook ini tak ubek-ubek ya mek gambar iki. Dan sing anyar-anyar ngono. Sing anyar-anyar tak jare tak kon nimbang, Mas. Ini jare tak roh bobote piro aku ya ngono. Kok yo apal men jenengan. Ya nek gambar iki tak olah lek. Iki koyo apik men iki. Lah aku tak buru ae aku mau nek sampe ilang koyo sing situ aja. Soale gumun dekne nang Mas, kok iso di hubungan senso Stihl ngono lho. Nah, yo mangane kuwi. Aku gumun anu cak aku untuk Stihl iso nang bongkari yo. Yo tak bongkari. Engko sing asli iki waduh lho, asli to lek nari ku ketok ya. Urung barang tak buka Mas, cik anu nek sing asli iku boring iki jeneng mereke Mali. Kowe golekne to karo-karuan ketemu Mahal. Nah sing asli sampurase dagingnya nambah hiji pantel. Ndengi mbok ngono ae. Ndengi ngono ya? Ndengi ngono kuwi. Iya kantel kabeh. Maksudnya siji gak kena cepot. Nah sing Itali kan bisa cepot kabeh. Dia pernah ini kan sing Itali kuwi ya Pak. Sian kuwi ya. Iya. Gara-gara ya perang kuwi, kalau perang kuwi kan apa fokusan itu tangan ketiga nang aku iki. Ya Itali harus Itali. Padahal aku sing tak sayangno cak iki. Pakane kan angkatan. Heeh. Anak wong sugih karena. Ya kok dhek kok malah Lah nggak bakate dhewe-dhewe. Santan ngono Kang aku iki dhisik sing siji dadi Mas KKO. KKO lah. Selama dia jadi itu Mas sampai adine gede iki urung tau balik lah ngono Mas. Ya terus wong tuwa kan anu oh mikir Mas. Wong tuane kan mikir kok anakku sing lanang gak tau balik-balik ndi ya pikiran iki. Ya kuwi. Akhirnya anak-anake gak entuk nurun koyo kanane. Manfaatane wis nglakoni karepe ngono. Oh, nek sing asli kan sing saiki Itali Mas. Nggih. Iki gak main bos ngene iki. Maine sing Kukusan. nah, kukusan. Ah, kan ngono modele ya. Mane kan sik gandenge, maine ngene lah. So mamane nek skala iki kuwi sampean ganti gak apa-apa. Ini sing kukusan, ganti kukusan. Ah, sing bolongan ombo nang jaba, sing bolongan cilik nang jero. Dadi kan dekne ngucuk ngono, sing jero. Sing iki bolongan iki sing ombo to kan ngono, Mas. Nggih. Dadi kok ngincuk sing suwekane nang jaba. Kono sapal ya. Nek kadang-kadang sing kualik rek. Oh. Pak Santo kuwi posane kualik nyepote kangelan to ya wong segarane iki nang jero. Iki tobat ki modelmu ngene iki. Amo kabeh mah tak cilik tak. Amo kabeh telu Itali kabeh kuwi aku kabeh sing ngrangke kuwi susune. Ngerakit niku. Nggih Mas. Ndak 3.000 ngono kuwi. Mata iya betul para nuga Mas engko karo nukono iki urip neh kok. Urip. Gitu kan tak tuku anu recoilen nggonku. Kok ngene ninggal recoil piro ono ya? Entuk tuku piro ono gak? Apa ya ben kato. CDI kan. CDI. Gak iki gak. Oh ke anu sing genarekan kuwi to. Ya ana. Sekretarikane Ibu anusan. Iki to. Iki tak tukune neh. Ya kono wis ono ya. Oh ne. Tariane ya. Mas wong jenenge diselentik kupinge cek nangis. Ya
Dikongkon melu-melu kanca-kancane lho, gak ngertine nek di daftar larang mau. Kan jatah, Mas. Nggih. Kan wong tua kan pas wis pelate anu. Nek jaman dhisik kan jatah kuwi. Ya aku nang bikin barisan Mas, wis digone barisan arah anu ta kok angkatan darat. Cukup baret tok kuwi, wis aku mau. Ya wong tua aku wedok mati ki aku ora kabari. Ya nang mriki. Pokoke gak entuk. Kono aku. Aku nang kene 95. Tahun 95 aku. Nang mriki. Heeh. Iki dinekno. Dinekno apa ndelok? Pidinekno. Sini. Pidinekno. PakDhe Jarno dhewe. Nah sing itu 80 ke 85, 82, 85. Olu loro tak deloki. Olu loro. Kan iki 11 11 13 kae 11. Kae mbon anu diganti kene iso. Oh, ben kae anti kae kok. Ya nggur. Iki khusus gawe ngetok tok. Nek gawe belah gak iso. Tenan ceklane kene gedhen ngono. Ombo ngoten. Nah, ombo. Ning menak gawe ngetok empuk ono pire. Ini mau dibayar PakDhe Jarno 10,5 juta ya PakDhe. Wong wis elik mbok bayar 10,5 juta apa? Lho nek wong mudeng ya. Wong sing anyar ana dhewe. Wis gede. Habis lagi di. Sensonya dibawa PakDhe Jarno dari Trenggalek. Ini buat pengetesan untuk menebang kayu waru. Wah, diameter kira-kira 50 cm. Wah, waru tua ini berarti masa kecil saya ini. Wah, tapi bentuknya kok ngene gede ya, ngeri ya. Waru kok gede semene iki. Tenang Dhe Jarno, sabar yang menunggu di rumah. Wes ora wi. Itu bikin kayu, orang belar. Awar. Nah, ini Cak Baja Hitam lagi merencanakan. Ini yang menek Kang Sarman. Ya, bunuh kok, gandengan. Oke. Gasa. Kowe nang kene mah.
Coba Kak. Men-menak ngetok lantai glebare kok gatel dulu. Kurang Glebare coba. cendek. Wonge dawa. Glebare kayak apa, Cak? Kurang panjang glebar 36 kok. Ya, nanti dicari, Cak. Sebelum dibawa sama PakDhe Jarno. Mau dibeli berapa, Cak? Hah? 10,5. Walah, larang meno. Kawan hilang nih.